Ya, seperti itu. Memang banyak sesuatu yang apa? Makanya banyak ulama ngendikan banyak perilaku duniawi yang menjadi amal ukhrawi karena niat. Juga sebaliknya, banyak perilaku ukhrawi yang akhirnya menjadi duniawi juga karena niat. Makanya niat itu diatur sedemikian rupa. Nah, ini juga sama. Duduk tasahud akhir. Ayo, duduknya dulu, duduk tasahud, baca sholawat. Itu satu paket. Makanya التاسع والعاشر والحادي عشر التشهد وقعوده والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. فالتشهد mongko tasahud وقعوده lan lungguh tasahud. إن عقبهما lamun ana sing maca عقب, tapi sami nggih. Lamun mungkasi utawa nyusuli هما ing tasahud lan qu'ud apa سلام salam iku ركنان berarti rukun karone. Jadi tasahud yang diakhiri salam itu berstatus rukun. Berarti tasahud awal berstatus sunat karena tidak diakhiri salam. Jadi nak wonten tiyang traweh kok patang rokaat langsung salam, itu nggak bisa dikatakan batal karena statusnya tasahud awal nopo? Sunat. Ya. Tapi kalau teraweh itu sudah, monggo monggo. Kalau teraweh itu sudah menjadi alamiah, jadi biasanya ulama berdebatnya begini, ini dengerinnya. Kata taraweh itu alamiah apa implementasi dari qiyamul lail? Ayo jawab. Traweh itu alamiah apa implementasi dari qiyamul Ramadan? Kalau kamu katakan qiyamul Ramadan, maka ada orang terawih langsung 4 rakaat tanpa tasyahud awal harus kamu katakan sah karena tasyahud awal berstatus sunat. Tadi kan dikatakan tasyahud yang wajib itu yang diakhiri salam. Berarti tasyahud awal sunat. Di mana-mana kalau sunat boleh ditinggalkan. Yeah. Tapi ada ulama yang agak ekstrim mengatakan begini cara berpikir, tarawih itu alamiah. Alamiah artinya yang dikatakan tarawih, yang dikatakan tarawih adalah sholat dua rakaat dengan satu salam. Paham ya? Artinya kalau empat rakaat dengan satu salam itu namanya tidak tarawih. Paham ya? Makanya seperti itu tuh ya gak usah diperdebatkan. Seperti gini, sampean kalau sholat witir aku yakin akeh sing batal, cuma Pangeran maklumi. Oh, aku yakin akeh sing batal tapi Pangeran maklumi. Jadi disahno, kenapa sah? Dimaklumi Allah Subhanahu wa taala tadi. Kamu kalau witir kan dua rakaat dulu. Dua rakaat, setelah itu sekarang pertanyaan saya, ketika dua rakaat kowe niat piye? Wong niate witir kok genep. Ya kan? Apa? Lah, pertanyaannya begini, ketika ini من الوتر, kemudian orang ini ternyata nggak nerusno sing sak rokaat. Itu sah sebagai witir apa sholat biasa? Loh, ada di kok. Murid temu beling-beling ya. Modelnya itu moh moh rasa ya. Tapi ya apa kagak zaman akhir ya siapa? Ndak, ketika dua rakaat itu jenenge sholat witir apa ndak, gitu saja pertanyaan. Ora oleh ngeper, jawabnya ngono tok. Ketika dua rakaat itu witir apa enggak? Tidak. Lah iya. Lah iya, ikut paket witir. Berarti niatnya sampean gini, "Ya Allah, saya sholat dua rakaat, ini paket witir loh, Gusti." Makanya صلوا سنة ركعتين من الوتر. Jadi seperti itu kan bingung kita. Nah, sekarang begini, ndak, ini latihan fikih karena saya pengajar fikih. Kalau ada orang sholat, ya saya ulang lagi ya. Ada orang misalnya begini, ada orang sholat, terus sarungnya itu pas sampai dengkul, sampai lutut. Kalau dia rukuk pasti jengking, pupune ketok. Iku batalnya ngenteni wis rukuk apa mulai pertama batal? Enggak, jawab saja. Apa? Ketika rukuk apa mulai berdiri sudah batal? Ketika rukuk. Awas eling ya. Nggak, ini undian berhadiah. Itu di Asybah wan Nadhair itu ada pertanyaan gini. Lalu yang dikatakan sholat itu apa? Yang dikatakan sholat adalah satu أقوال وأفعال مفتتحة بالتكبير مختتمة. Nah, lalu ketika dia rukuk itu batal. Batal, yang batal apa nih, Pak? Wong dia belum berbentuk sholat. Berbentuk sholat itu kan kalau sudah absolut sampai salam. Yang batal itu apanya? Wong sholatnya rung kasil lah. Bingung tuh sama mesti. Jadi makanya pertanyaannya itu apa ya? Fikih itu kadang ya sudah seperti itu, memang angel. Makanya kalau kamu melihat perempuan itu di Taqrib itu, melihat perempuan yang ajnabiyah itu haram kecuali untuk sekian hal, termasuk mulang, muamalah. Terus ngopi dianggap muamalah, ya repot. Sekarang pertanyaannya, kamu ngopi demi melihat apa melihat untuk ngopi? Nggak jawab. Lah, nak niate ngopi, mestinya kan brewok lah ya di ngopeni kan gitu. Cek bakule brewok, cek bakule kumisen. Kopi enak. Nah, yang kira-kira agak haram itu mesti begini. Saya sama Habib Ali jalan ke Jakarta, terus ngantuk, ngopi. Kebetulan bakule ayu, insya Allah halal karena orang niat. Nak sampean kan gak apal. Wah, sing pojok kono wae. Wah, itu mesti haram itu, tak jamin itu. Goblok, ngopi kok ning kene, ning kono wae. Kalau saya sama Habib Ali enggak. Jadi ya mlaku-mlaku ngantuk, ngopi. Kebetulan bakule ayu. Ya terus wong kene wong soleh ya cepet ya, ini bahaya ini. Nak pas umat soleh ya gitu. Kalau enggak pas, wah, cocok ya. Lah, mulai ngomong cocok itu masalah kan. Makanya pertanyaannya itu, yang halal itu نظر للتعليم apa تعليم للنظر? Apa? Nah, mbok kowe sing muni. Jadi itu masalah-masalah fikih memang, makanya kalau berteman orang fasik itu hati-hati ya. Kalau itu kamu lihat umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang perlu kamu selamatkan, yang perlu kamu bina, jenenge تربية الفاسق, membina orang fasik. Tapi kalau kamu memang bermental fasik, ini namanya mualah, berkawan sama orang fasik. Itu hukumnya langsung rubah. Kalau mualah ya haram, kalau tarbiyah sunat atau bahkan wajib. Lah, takok bedane piye, Gus? Ya takok awakmu. Ya sudah seperti itu, nggak ada jawabannya sudah. Wis engko nang akhirat فينبئكم بما كنتم تعملون. Wis engko apa piyambak sing apa menghisab. Bon, kula terusno ya. وإلا فسنتان أي وإن لم يعقبهما سلام فسنتان. Terus ini aturan pokok fikih sebenarnya وكيف قعد جاز. Sebetulnya aturan duduk itu enggak ada. Kamu duduk gaya apa saja itu sah. وكيف قعد lan hale kaya apa lungguh sapa wong جاز mengko wenang apa ikilah qu'ud. Dados tenggene lungguh teng napa? Tasyahud akhir misalnya kowe sila ya sah, gaya lungguh apa sah. Meskipun ya rada kurang ajar, mau salat arang-arang wae kok. Tapi secara hukum sah. Jadi misalnya wonten wong desa terus kadang tasyahud akhir sikile rodok mlekang, kadang wis pokoke وكيف قعد جاز. Jadi pentingnya ngaji ngeten iki paling gak nglahirno husnudzon bahwa aturan duduk itu gak ada. Misalnya aja mentang-mentang sampean khusuk lungguhe bener, terus nek ana lungguh rontok metintang sithik, wah, iki gak sah, gak tau ngaji. Kowe sing ora tau ngaji maca وكيف قعد جاز. Aneh-aneh. Kowe sing ora tau ngaji وكيف قعد جاز. Enak ora tau ngaji malah nuduh. Iso wae sing lungguhe ora bener ku wali, malah lara kowe. Meskipun akeh-akeh ya ora. Ono wali kok lungguhe ngono. Tapi nek misalnya wali tenan, kualat sampean. وكيف قعد جاز. Terus hukum itu penting. Sehingga kalau sampean haji tenggene Mekah niku salat itu umum macam-macam. Kula sing nganti saiki iskal tapi wis ora iso protes niku lho, Beb. Wong kuat ngadeg gawa kursi, nak salat kok lungguh. Nak teng Indonesia wong salat lungguh rak ngentosi bener-bener lemah. Ning Arab gak kuat gawa kursi, salate lungguh. Engko nak ngarep iku sofe kosong, kursine digawa. Ya lungguh meneh. Batinku lho, nggawa kursi ngalor idul kuat kok salate. Nak teng Jawa iku anggere ngape mati cek salat ngadeg. Kursi enteng. Jadi ya kalau mboten ngerti nih. Ada lagi yang orang Arab, mungkin Arab Bedui. Itu kalau ada yang nelpon, itu teleponnya dijupuk. Jap, صل. Kalau kadang ditakoki, "Gus, iku madzhab apa?" Aduh, ayo ketoke madzhab goblok. Apa disalahno iku wong Arab? Wong Arab ora disalahno iku. Akhirnya debat. صل iku pirang huruf? Ya telu nak cara nahwu nggih. Sod, lame sitok kan tasdid, berarti telu. Telu wis batal loro. Batal. Pas ya. Yo kok pas. Seru, repot. Serepot-repot. Sing penting sampean ngerti gitu, terus salat itu وكيف قعد جاز. Terus ngerti ngaten iki, niati ben husnudzon mbek umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nak sampean gak ngerti ilmu iku gampang suudzon. Lungguh kok ngono, ning dinggon salat tasyahud akhir lungguhe yo ngene. Lah, lungguh yang dilakukan Rasulullah itu bayangan ideal, standar ideal di tasyahud akhir duduke ya kaya Rasulullah sing ditirokno para ulama sampai guru-guru kita. Tapi iku tetep standar afdholiyah, standar utama. Tapi sakjane وكيف قعد جاز. Jadi penting. Sanggep ae ben marai husnudzon. Di misalnya orang tasyahud akhir kok ambek silo ngono wis. Anggap ojo tuh, wah, aliran iki aja ngono sik. Iki bar ngaji Minhajut Thalibin lagi seneng-senenge praktek ngono. Tapi ya ora pati wali mesti. Wali kok kontroversi aneh-aneh. Cuma umpama ana ngono kowe aja langsung darani gak sah. Apa meneh nuduh aliran. Wis biasa wae, tapi aja praktekno nggih. Pokoke umume wong lah ben gak kontroversi. Tapi kalau ngadepi wong liya tetep kita keyakinan وكيف قعد جاز, dengan duduk gaya apa saja sah. Kados sing teng Arab yang gendut lho, Beb, nak salat kan sikile di slujungno. Mergo jajal tahiyat kados umume tiyang nggih geblek. Kula nate roh wong gendut nata wetenge kan gak iso. Dadi lungguh sikile no bujur. Lah, mergo jajal praktekno guling tenan. Nah, niku takbire ya وكيف قعد جاز. Tapi Pak, ngangan ya ora sopan, wong sowan Pangeran kok ngono terus piye? Lah ya Pak, ini baru kayak ngaji gitu. Terus wong niku ben gampang husnudzon ambek umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mergi kita tuh gak mungkin bayangno donya ideal itu ora mungkin. Kok jenengan roh tiang tawaf ngono semua macam-macam. Coba misalnya buat nanten pendapat Imam Malik sing darani batale wudu, nyuwun sewu, لمس maknane jima. Madzhabe Abdullah bin Abbas. Lah, sampean tawaf ya mesti rasah, mesti kedemek wong wedok. Kedemeke wong ayu-ayu, kadang kowe ya gelem tenan. Lah, itu satu-satunya solusi ke kita intikal napa? Mazhab. Oh, tetep ra iso ora kedemek. Wis aku ora ganteng lah tetep kedemek. Niat khusyuk, oh gitu, tetep kedemek. Apa meneh awale wis rapati khusyuk. Lho, kula wis wong khusyuk kedemek. Kula nate tawaf pas haji, kula haji tahun 2012 nomor 13. Bar tawaf, Beb, niku tok sa'i ku untuk bojone wong ya. Jadi dekne nyongko aku bojone, dicekeli pundakku. Wong kan wong tawaf wong lanang kan ngomong kan dari belakang kan sama semua. Bareng terakhir didelok, lho, jebule ora. Piye gitu? Lah, aku ya ora krasa, wong lagi usul Pangeran coba. Aku coba bayangno kok sampeyan terus krasa mboten. Wah, ngenyek wong niku, ngenyek wong niku. Mboten, kula pas niku intenan eling Pangeran tenan, gak krasa ora sing nyekel. Pas niku lho, Bos, sak teruse ora pokoke pas iku. Mergo iku, Beb, tawaf kula niku 2.30 isuk. Ya sak fasek-faseke wong nak yamono wae eling Pangeran to, Beb. Dadi pas khusuk-khusuk. Nganti ana wong nyekel iku gak krasa. Bareng bar tawaf, lho, jebule wong wedok, bojone wong. Wah, matane wong.